bayi kaya ngene iki ape tak pacul negara hukum. Cara tak pamerno nang tangga ya ngisin-ngisini. Rupa kaya gemboke neraka. Ya ngene iki lho, biyen aku mulai tanggapan lodruk diperkosa rek mendem-mendem dadine ngene iki. Gak sudi kula nyusoni. Tau nyusu aku grepes rantas pentilku. Oh niku bayi apa siluman? Kowe nang turu. Enggak. Turu. Kon gelem turu tak kakon? Enggak. Turu. Ayo. Turu. Enggak. Kowe kan. Enggak. Turu. Turu. Jalan. Kon njaluk kelon. Ah. Berengen aku mari ngeroni kon. Ayo turu nak. Lho ngene iki lho. Kurang ajar. Kabeh tak pateni ku ya apa? Aduh, yang ngene iki oleh-oleh aku biyen buka aplikasi micet. Sing duwe aplikasi jelas guyu. Lah ketane turu iki, turu wisan, turu. Kuwale. Sing nyanyi aku iku. Lah apa bayine kok sing nyanyi tak lelo. Gak pantes. Oh, lamuke akeh. Tak kemulane anakku. Aduh, tak kemulane. Para sederek. Monggo nak kumpul anakku bongkok. Kowe cepetan ya, Lew. Bu, Apa? aku Yo apa? Jodan. Yo apa? Ayo. Jaluk apa? Jodan we. Jaluk dot. Iki ana dote nak. Ajane susune buke iki gak iso metu. Iki ana ngentut kon. Gilane. Ambularaan cuk. Jaluk dot nak. Jodan. Sik tak ceki sik. Lho enak. Tak kocoki sik ya. Enak. Iki cekelan nak. Lelet gue, maku. Aduh dengkulku ketatap. Wis dilapi lho. Nang turu. Nang turu nak. Salam. Lho anakku ngompol. Duh, tak lapane rek. Tak pasangane. Aduh, aduh, panas. Cek bersih. Kowe nak turu. Ambaan lo bayi yamene gak turu. Salam. Ono bayi tak bajingan. Kon men dablek-dablek. Aku wis gak sudi ambek kon. Kon tak dol kon. Emak gue. Loh, ibu angkatmu ayu. Emak. Terus katik momoan. Meneng
Ngentutan. Kon ngentutan kon. Sering. Ono bayi kok bolak-balik prat-pret. Kowe atur wae. Kowe atur. Aku dia. Ngetan beteng gue. Ngetan. Oh jenenge anak. Tapi jenenge Gue kan bojo gue. Naik terus. Katomu lekoh. wis nang turu. Aja kakean pola ditinggali ibu tandang gawe. Gue. Marang ngono nang turu ae ngene tak kosoke ngene. Nina bobo Nina bobo. Apa ki gue? Gue. Apa bedodong ki? Aku mau gedang goreng. Kalau tidak bobo digigit asu. Nah, turu iki. Turu tak tinggal tandang gawe umbah-umbah. Ngene kira, Bu. Sorone tadi wong wedok. Ngene kita tandang gawe ya dhewean kok anak turu. Lempet-lempet. Umbah-umbah. Ngene ke bojo ya gak ngerti karo mangsane. Tapi tak lempiti. Aduh. Cokot lamuk. Wis kok tak tukokno baikon omben iki cokot lamuk. Ati. Wis pokoke mari ngene ya. Kon tak kena wong le. Soale ibu iki kabeh budal nang Malaysia nyambut gawe. Ayo, Cak. Iki coba buwe. Wis pokoke tak kena wong, kon tak dol. Mau buwe. Lha ya apa mau gak ada duwe aku gak ngingoni rayu. Ada buwe. Wis tak ngurus. Ma. Kok tak lotek. Ayo. Ini mana? Abang ngono bojoku mek kok gedang kabotan. Gedang kaya apa yuk? Dulu bayar. Mekol gedang piro? Sak tondon, cepetan. Ambil aku. Sekolah apa enggak? Gedang sak tondon apa mek? Telung. Ini kok gedang sak tondon. Sampean iku yo tak tenteni mulai aku babaran do rumah sakit. Jarine kaping joko anakku ki lapon ndok dinyet-nyet. Setami, aku iku kan yo gak ero sampean niku hari sesarnya aku kan gak ero. Aku melahirkan normal. Melahirkan iku apa lah? Melahirkan Normal apa sesar? normal. Normal. Lah terus sesuai gak karo sing tak pesen? Sampe lak pesen sing bayi ganteng. Ganteng, putih. Turunan Arab gede dhuwur blenga-blenga. Heeh. Ono wesan. Lah yo ndi? Karwane mek sampean gak gelem dijaluk wesan. Lho, aku gelem lah yo ndi areke? Mek sampean gak gelem dijaluk, Pak. Salam. Paribasane iki ngene lho, Mi. Aku iki sido adopsi anak. Ya wis kan semayan Aldi. Lah ya anake ndi? Sampe njaluk sing gede dhuwur. Iya. Wis tak jenengi Thomas Sutaji Aliando Ijab Kabul.
Lah iya wis jenenge aja tek dawa-dawa pokoke ndi anake. Lucu arek. Iya. Ha iki batange iki. Buwe, gelem aku. Gelem. Gelem. Gelem ya, Nak? Gelem. Ah. Lapo? Ganteng. Putih. Terus areke lucu ngono ta? Ibane Loh, aja sembarangan lho. Iki blasteran Arab. iki bayi tanya ambil. Karuane gelem tangga. Kok mek gak gelem tak kena, Pak. Salam. Ya wis aku gelem. Gelem ya. Dirambut sing apik. Mi sik yo. Iki bayi era tahun 2006 iku gawe elpis ngene ya. Loh, kademen saiki kan bededing. Oh, ben gak ngompol-ngompol. Ben gak ngompol-ngompol. Oh. Ya wis, sampean anggap iki anake sampean dhewe minangka gawe pancingan sampean kan suwe gak duwe anak. Iya. Makano ndolek bojo sing tepak aja kaya iku. Gak iso nganaki kon. Sampe aku bolak-balik mana. Karepku yo ngono kepengin bolak-balik mana. Preksano bojomu iku. Wis. Ndi? Nang gone dokter anu spesialis anu hewan. Ancene bojomu kaya wedhus nek hewan. Salah. Aku ngerti ceritamu ambek kuntet. Anane kon gak iso manak. Kuntet endek, gope endek sih. Dadi gak iso membuahi. Tuh. Gila. Kita ngentut temenan nek mau ngetak ketut kon. Gak ngono sih bayi entute iso kaya nyuling. Ancene anakku iki maune nang Arab. Paling sampean iku terlalu mangan godhong simbukan mi. Nyedam. Waktu menyusui ku akhirnya dadine areke ku enak wetenge ku ceblong prat ngono paling yo. Wis sampean toto anakku ya apa sampean anggap kaya anake dhewe Mas yo sampe gak melok ngelairno. Ya. Oh iya. Aku tak pamitan anakku dhisik. Oh, pamito. Wong aku kate budal lu Malaysia yo. Alah, Duwe iki sampe tak gawe sangu aku mau kae duwe. aku gak Le, apa, Mbok? Duh, apa? kok iku konge. Le, sutaci apa buwe? Aku dorong ngono aku gak teko kon iku anak darah dagingku. Buwe. Jadi gak ditabut. Mongko saiki ana sing ngarepno kono. Ya, buwe. Aja sampe kon iki nglama ambek ibumu ya, Le. Dan buwe. Makana iku sing tenanan ambek ibu. Duh. Aku iki kape nang Malaysia. Ya, buwe. Kon tak tinggal sing nurut ambek bapak ibumu. Duh. Aduh. Kene aku. Gak ngono Semi. Apa cak? Wong bayi kok akeh ana 3 kilo. Ning pokoke aja sampe anakku iki kaliren aja sampe kurang susu. Ngono ya? Cara cara gak ono susu ya tukono sapi kok nyusu lho sapi. Iki gendonge belajar ngramut banci. Bayi to banci. Janji apa sih? Bayine banci. Apa iku instan Iki susu bobok gak gelem, susu kaleng gak gelem, susu instan gak gelem. Asi. asi. Dame aku memang gak iso metu, aku kan keluron. Oh Heeh. takon piye Mas? Sampe kan ono asine. Heeh. Langsung ya apa kan njaluk susu kaleng apa susu asi? Susu asi, Bu. Loh, susu asi. Susu asi asli.
Sila ngene buwe. Sutaji. Apa buwe? Wow, wow. Loh. Cak, lucu ya? Lucu. Lucu tak lucu. Sutaji. Apa buwe? Anakku. Takut jange ya, Cak? Kudangan Takut jange. kalau aku. Hah? Kalau aku ya kudangan. Ya iya sih, takut wong anak-anakku dhewe. Po ami belalanku siang makan nasi kalau malam minum susu. Tak tawoke karo anak bongko bayi. Cak, arek iki mungkin gemes ro aku ibune koyok ngene, ibu angkate koyok ngene, ibu kandunge koyok ngono. Lah nek kok telorong karo iku arek iki mati. Heh? Ya kok tuku mbok kene lah kan. Aku gak iso duwe anak timbangane aku gak iso duwe anak alung pegatan karo kon. Lah, ayo tak pek dhewe. Oh bayi sampe cicili bapakne iki lho. Kudangan belajar ngudango cek pase. Kae kudangan. Ngudang mbok kakean sekolah. Ya wis kata kudang. Lapo? Kapo nek. Sing genah. Apa ami? Anak kubu. Yang mana kalau malam tutu. Aku delok bayi kudu tak gawe rica-rica nyambik dadae. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie cucu. Cilu. Yang ini lho bayi tabung oleh-oleh ati. Sing genah. Alon-alon, penuh perasaan. Ya apa jenenge dadi wong tuwa? Masa gak iso? Kok bahaya kok kakan perasaan. Loh, arek itu beda. Antara awake dhewe iki sayang temen karo gak. Ayang kok. Ayang enak ayang. Tumon bayi iso tawa-tawa. Kudangan pisan kas karo kasih sayang ngono. Po ami ngono lho. Kurang halus ya. Kurang halus. Oh, ngomong sing halus. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie cucu. Bayi kentut pindho kaya pas wae. Tak guyon yo temen ngentut. Wes. Karo susu tak dol-dolan ngono. Kok dimpet. Buwe iki buwe. Ndak asu, ndak am dalu ule. Coba nek kecae. Bayi kok iso njaluk mangan ambek ginjal-ginjal iki. Mangan yo nak. Buwe. Salam. Lho kok salam. Mangan salam sampean. Dan kok salam. Mangan. Beritisan. Salame payu. Mam yo nak. Buwe Mam yo nak. ameding. Mam yo. Dipangan nyambe.
tulang bayi wis aja kakan pola, kalusen. Lah terus ya apa? Wong ancen aku gak iso duwe anak, gak tau duwe anak, dadi aku yo gak ngerti pokoke didulange jejelno ngene karepku. Bayi wis sedeng kaliren. Tulang bayi gak kaya aku ngene iki. Masa aku gak tau duwe anak. Wah, mongkok bandak. Ngene lho tulang bayi. Wong gak tau tulang bayi. Ngono lho kaya aku. Babau. Aku dieplok ya. Mek gak seneng ambek anakku aja kaya ngono carane akeh sing kate ngadopsi iki. Lah mau Kok diapakno anakku? Salam, salam ya Allah. Sapa sing kaya gitu sapa? Iki. Kon pantai kon. Anakku dianiaya kuntet. Kok dianiaya mergane apa? Lah iya jare kate adopsi. So, aku dibijuki mami so. Lho lah kon rapo kok raup? Raup kakekmu. Lah tumon bayi sok ngraupi aku gedang. Ngene wae itu. Aku gak terima tak tuntut kon. Sik balik kabeh njaluk piket anak supaya bojomu iso meteng. Karepe kuntet bener, sing salah ku kon. Lah apa? Lah wong kon iki karepe apa kepingin anak adopsi anak kok mbok kei begejil kaya ngene iki lho. Iki berarti kon iki tipu-tipu kon iki. Ya gak ngono cak kepengin ndolek dhuwit aku. Ndolek dhuwit ya ndolek dhuwit, tapi aja ngono sing bener ngono lho. Ngono aja. Iya. Mulane kon timbangane kon rame-rame kaya ngene. Iya, so. Ya tut. Mangmula ya. Iki akal-akalane sapa? Akal-akalane sapa? Iki bajul bontong iki. Aku centok dhuwit ta. Cetok duit nang jowo jalane keliru. Lah peno kok gelem. Mesti nyambut gawe. Wis aja tukaran ae ronce. Aja tukaran ae. Ayo lu truk. Iya. Ojo ae nyambut gawe. Iya. Lah ki nyambut gawe iki awakmu matul yo gak iso. Gak iso. Iki ndaut yo gak iso. Gak iso jare. Lah iki mbalat yo gak iso. Apa? Balok. Patok ya ngono. Pacasan dia bojone gawe wong. Seje karo aku. Apa? Malam ini Ludruk Budi Jaya. Ya, pesta di Jito Kulon. Iki gawe lakon api. Ayo didelok. Ayo.